Kula ya sehat Mas Bagus. Aku sehat karepmu ra yo karepmu. Yo aku jengkel iki aku karo Saras. Lah ngapa ta? Ya dhewe kalah ayu karo sing asli to. Oleh Yusuf ra pareng nakal lho bundane kene lho. Yo kalah kae. Bunda. Berarti kowe dhisik yo dimiki bunda le. Ora. Dimi ngomong tiga-iga apa kowe panjenengan. Aku rada kuciwa kok, Pak. Lah ngapa? Lah ngapa? Lah sinden-sinden ngagem kerudung jilbab kok aku ra oleh ya lek lanangan lanang kok ya duh dewa lah ini malah HP heeh mantep nek arep nyuwara lanang iki kene dipetel mulai yo oh kurang-kurang anu ya lek kurang metet iki abuh kahanarku lho Pak Haji ning bengi iki kok beda cah iki lek bentenipun nesu aku jane lho ndak apa sembuh iki perkarane apa aku dhewe ra yo sesuk lek ngurus sesuk ora digawa saiki ditimbali karo panjenengane Bapak Haji Giyarto. Iki lah teluk daleme. Iya. Wah, jan wes luar biasa menika. Gudang kayu ya teluk iki ya teluk. Iya. Ning luar biasa. Wah, jan. Apa saka kidul tekan lor kono iki dawane 50 meter. Iya. Terus ambane aku ora weruh. Iya. Ora weruh kok sebutke. Wae lah ya mbok menawa ku ya to. Eh lah iya eh. Nderek mangayu bagyo awit sampun dipun
wonten inggih menika tasakuran dalemipun Bapak Haji Giarto dalasan keluarga ingkang enggal. Ya, Tru? Ya. Mugi-mugi tambah rejekinipun panjenenganipun Bapak Haji Giarto sekeluarga dipun maringi kesehatan. Amin. Rejeki ingkang barokah, rejeki ingkang melimpah ruah. Ya. Ya nek rejeki ngono kuwi ya wajibe disyukuri kok ya, Tru. Ya. Mergo kepara ngendikake wong nek mensyukuri kenikmatan kuwi bakal ditambah. Boleh ya ngono. Heeh. Mbok kuwi lara, mbok kuwi sehat kudu disyukuri. Ya. Kaya Bagong kae lara tak kon bersyukur mergo gong wong iki nek nikmate disyukuri bakal ditambah. Lah gandeng kowe saiki lara, kowe bersyukura men laramu ditambah. Ah gundulmu kuwi malah dipancal rae kowe. Ya ora apa-apa. Ya. Kegendingan truk tetembangan suka. Nedha, suka mari suka. Iki orang klasik sik, orang ngrawit sik. Ya. Mergo ana bintang tamune sapa? Mbak Mimin karo Mbak Apri. Ngono. Karo Mbah Waloyo. Wala mau rong ketok kaya mbedunduk nang kono wajan wis ora. Ya ora apa-apa. Lagi iki truk gara-gara nganggo bintang tamu aku. Ya luar biasa tenan. Pak Haji Giarto ya wis ora kurang-kurang Pak Haji Giarto ora. Intine lomo ya. Nanggre nyawer ngono 500. Ya, mesti sing dikersake pepeling. Bawane Pak Jadi biasane ngono. Boleh ya. Ning kok mbengi iki urung ya? Urung. Ya ora apa-apa mergo urung wayahe kok ya. Iya ya. Ket mau kok nen urung ana lung ngono. Ya ora apa-apa. Ya wingi monggo Mbah Waloyo jumeneng. Kalian nggih, kalian Mbak Mimin, kalian Mbak Apri. Ya. Kene nduk Cahayu anakku. Niki mau ketemu teng dalan apa? Wah, aku ki momong anakku loro ki nek ora tak kon mulih nu ngedot kowe trek tekan ngendi ndi sare putrane. Ya. Wah, jan yo. Niki sing cilik iki malah ngayal banget malah isih arep. Lah, wong ngayal tripon. Oh, nek yaene iki ya mulih ora ya terus nang ndi-ndi. Nah, biasane yaene iki laris-larise, Mas. Aku to Pak Rekakku, jenenge aku umurku ya wis ra ono meneh to. Karepku sakdurunge ketekan sing ayu-ayu kuwi aku mangkat sore karo. Lah iya. Malah ger mulih masuk angin blas ra ono wong ngenyang. Lah iya. Mantep bener yaene iki laris-larise. Lah iya. Wong ki lapo pane yaene iki. Denger-denger ning sorasem ayo ge mangkat wae aku ngono ora sah nang kene aku. Kok ndak malah katut motor tangki meneh aku Pak. Monggo tangki sedot WC. Lah iya. Timbang seki badhe terapayo apa dikersake bapak piye? Wah ya ora usah ngono kuwi, wong bapak kuwi duwe dhewe ora ketang ngerusak. Mbok ya njaga perasaan. Kowe iki rak wis duwe to. Sukar. Sukimin oh, awas, dan awas. Sukimin dan Karyanto. Kok yo bapakne kok sepi piye to kok le. Nek ngebis wae. Karo bapakne kok ning abane kaya ngusah apa. Ning Pak aku karo sampean yo mongkok bombong lho. Nek penyan kan piyayi mriki. Lah iya. Kula karo Apri njen luar biasa lho matur nuwun sangat lho. Lah ngopo? Pak Haji Giarto menika matur nuwun sangat lho. Lah piye? Lah nek nggon GBHN kae. Fakir miskin dan anak terlantar dipelihara negara. Negara. Beliau ya luar biasa. Ya luar biasa nih. Banci dan waria liar dipelihara oleh Pak Sugiharto. Lagi jenenge diupeni lho. Lho nek arek rawuhke Mbak Soimah ya klakon. Lah rawuhke Cak Lontong ya klakon. Ning nyatane seniman tradisi kok. Iya. Mbah Waloyo kowe aku mau kanca-kanca seniman cilian ya rawuhke rene. Nek ra tresno budaya rong taun sakti arep lho Pak. Ngemut lem kasta. Dadi nek nganti kula turun ke jalan niku Pak Giarto ya melu berdosa lho. Lah iya no. Mulane ngene Pak Giarto kuwi le ngundang kowe karo aku ra mergo apik ning mergo welas asih. Nah, heeh. Mesakake. Mergane prejenganmu ki menarik iki lho Le. Kaya tunggak jati. Tunggak jati. Ora tunggak. Tunggak jati kok menarik-menarik ya tangan. Kalau ini pengajian ampun Pak. Wis. Dadi ini agamane ya kecanda. Ya. Seni budayane ya kecekel. Ilmu agamane ya luar biasa. Lumadi, ya ta. Pokoke ngabehi.
dengan agama hidup bisa menjadi lebih terarah. Dengan ilmu hidup bisa menjadi lebih mudah. Dengan seni budaya hidup bisa menjadi lebih indah. Terima kasih. Terus iki acarane pirane Bapak Aji Giarto iki ngresmekke GR. GR apa? Gedung dan rumah. Gedung dan rumah. Nek bengi iki aku rada kuciwa kok, Pak. Lah apa? Lah sinden-sinden ngagem kerudung jilbab kok aku ra oleh ya, Lek. Lanang kok ya. Aku agak wedok ngono kok. Sembrono. Lah pripun? Kok ditarik lho. Pri? Nggih. Nek jilbab kowe ra entuk. Ning nek ger kudung ngono ki to, jane ya ora apa-apa, ning tujuanmu kleru kok. Lah apa? Nek beliau kan belajar untuk syar'i. Nek kowe nggo nutupi kala menjing. Kleru. Lah iya. Kleru lah. Iya. Ya kabeh iki ana fungsine dhewe-dhewe. Nek sing kaya sliramu kuwi sepisan ya nggo jilbaban men kaya apa ya jenenge muslimin dan muslimat, pokoknya sing wong sing tekun banget. Sing ping telu ya nggo ngudungi kala menjing kuwi mau. Nggih brongsong. Dadi men ra ketok nek munggah medhun, iki Pak Haji kok ngalor ngidul kok repot men ketok. Pak Haji mboten sa repot-repot lho, Pak Penyoro ya kaya pambudi lho. Sapa ditimbali mari kula pun mongkok ra sing manah kula lho kudu ning iki benake temu lho. Terus apa nek repot-repot lho ampun diliwati kanca-kanca lho. Iki cara nggon anu nggon apa gitu. Mulai wis mulai. Video kae ta. Iya. Kowe engko ora oleh kondur. Pak kersanipun Pak Giarto sampean tetep ning kene lek. Oh, jek. Jirung sedulur. Lah kok lir ngewangi blandong kayu. Kok sopire ngono. Ngawur. Nggih, Mas Petro kan Mas Gareng. Pokoke anak kula loro sing kula omong pun dugi mriki kalih kula. Wah, nggih. Niki enten pamundutan mau kathah sing. Kenapa? Para sederek-sederek niki wawenten sik tak goleane amplope mergo wis ketumpuk ning mburi. Nggih. Nggih, ben nganti ketemu sik. Nggih, menika kathah. Iki pamirsa sing isih nang kene iki pemirsa inti. Nggih. Nek penikmat wayang pripun, Pak? Nek sing gateke wayang nganti esuk penikmat. Penikmat. Calon-calon Kiai Sugih. Ngapa? Lah wong apa jenenge lakone wong Jawa kuwi ra anu gedhe prihatine. Gedhe prihatine. Nggih. Ngenten pamundutan. Apa kuwi? Ngersaken kadung tresna. Iya. Kadung tresna sesi deman kalau wae wonten. Nggih, wonten. Iya. PDNKN. Kenapa? Napa niku? Bodang kuning jare mau PDNKN. Wo lah nggih. Niki Bu kadung tresna kersane direncangi kalih Mbak. Nggih. Saras. Oh. Iya. Oh, kadung tresno sing ngewangi Mbak Saras. 80. Kok nek kowe wong loro ndak ora cepet rampung dadi wong telu. Mbak Saras karo Mbak ora waras. Kok ora waras? Saras iki kan sehat. Ya Nduk, jazu. Aku jengkel iki aku karo Saras. Lah ngapa ta? Ya dhewe kalah ayu karo sing asli to. Lah iya kepiye wae nek sing palsu ki to. Nek kira nek kira ayu. Nek kowe ra cantik ya kene. Tole Yusuf ra parang nakal lho bundane kene lho. Kalah kae. Bunda. Lah bundane kene lho ra parang rewel lho. Asuti. Nek pas duwe bunda kok ngono kuwi malah ora gampang pilek kok kemantap. Penak-penak wis. Ora ler ngono. Aku prihatin lho dibalik kesusahan panjenengan aku yo ngewangi nang omah iki yo gentur tapaku lho. Eh ora ler ngono aku megah ngopenine. Berarti kowe dhisik ya dimiki bunda le. Ora. Dimiki ngomong tiga-iga apa kowe mantep. Sembrono. Pancen pas meteng kuwi awakku rada kuru kae. Ya dadi susu, dadi balunge ketok. Meteng kuwi ning cengel ora ning weteng. Kae ora meteng. Lah, uno. Ayo ndus. Marakan. Ya. Dibawani. Dibawa ya, nih. Iki sesuai waktu nih. Ya. Setengah lima bubar ngono. Rina wangi dadi ati. Wong iki arek ndek rah mikir utang ya iya. Kok rina wengi mung mikir ati. Hayo aku nek mikir angsuran ngono ya. Berarti atine loro ya. Kok saged kalih. Lah rina ya ati wengi ya ati rek dadi atine loro. Yo Mbak Apri. Tanpa Yeah.
latihan swara kaya ngene iki nek arep kaya anak wedok iki kuwi ana latihane. Apa, Mbak? Kuwi ning terminal Maklar bis Jakarta, Jakarta. Kernek di Aprim kok poweripun luar biasa. Ya sok kadang mikir didohke ya, Nok, ya sok Alah. Alah, wow. Kowe lek ngajari iki ya kleru wae wow, mimin. Lah nggih ra sok ado sok cerak. Lah ya nek ngolah swara ki ora mung didoki dicerake. Pripun? Kowe menambah eko. Gobak kabehke. Kayung yon marang slirane. Mas Petruk, nun, sampean tak kepengen krungu suarane anakku sing kono apa? Wah, sampun blenger kula. Mimin kuwi lho, Mimin men nyuwara. Nggih, Pak Dhe Mimin. Kok Pak Dhe to? Ambok diberi kesempatan. Iya, ya. Kok ora? Iya, ya, Lek. Kok Lek lho, Bunda kok Lek. Ana gelem. Ayo, Bunda. Ayo, Lek. Anak-anak bentar ya, aku nyanyi dulu ya. Iya. Iya, Nek. Anu, lho Mas-mas iki, Mbak Mimin iki ora patek ayu, ning nek dinggo apa gelem anak ngono langsung metu 13. Wong truwe lho. Orang anak. Kaya gendari ane. Tansah ku mawang neng mitra. Kuwi jenenge penekanan. Penekanan apa wong kuwi iki leleken sanggal. Bahasane keren pressing. Pressing. Mana yang harus ditekan, mana yang dibiarkan longgar. Nah, swara iki sok power, sok rada alus, sok los. Ada penekan los. Nah, los. Kadang dinet ati kadung tresna. Trik pakai trik trik nek suara ora patek tekan ki mikir di ngisorke nek ra ngene iki suara nek rampek mikir rusak wasise penyanyi ki nek ra ngene ayo men menutupi anu no lho iya kuwi jenenge modal licik lagu lama padahal pas sampe ayo Bu Saras iya ayo Bu Busa, busa rasa ndang. Yo hamong sliramu. Aku kaya krungu suarane Apri. Kangen aku. Kula Mas Bagong. Halo Mbak Apri. Halo Mas Bagong. Pripun kabare? Waras. Pinaringan sehat. Alhamdulillah, semanten ugi kula. Kula ya sehat Mas Bagong. Aku sehat karepmu ra ya karepmu. Yo, yo ora ngono kuwi to, Ki. Banjine ciladan. Sing sing adil kowe kuwi ya anakku lho aja sembrono. Ah ngepek bapak e. Lho, jenenge bapakmu ki menono sing ngopeni melek sewengi badhe kancane ciliramu ki. Ora lir ngono lah, Semar polahe ra karuan. Kuwi banji. Ayah. Ayah sapa? Ayah, ayah. Ada sesuatu untukmu, Ayah. Iya. Ayah Karyanto. Asem kok tenan. Cium-cium dulmu kowe. Cium, cium, cium. Yeah. Gue iki do tenang lho. Lah iki arep gelut iki glugu padha glugu ora apa-apa. Ayahmu ku ya berinen kesempatan dia iki ya puber kedua kok kan wis. Iki ta ayahmu ya dokah le. Gayo saking arep owah ya kepiye arep geser ya piye dadi ya pasrah bungkuk anu sapa apa Mas. Alah kok nek kula kena penak Mas. Ora apa-apa lenang karo lenang kok. Malah kon ki wong nduk sumur barang gelem. Lah iya. Kok nek mangsa rendeng udane udan barang benake gendeng ya manuk. Ning bapakku dadi saiki gaweane ringan. Muga bapakku ki glidek ning toko. Saliyane kuwi kan ngomah ya ulur-uluran. Dadi bapakku iso akon kuwi lek Sukiman kuwi kan. Mongko tur ngomah kurang tukang. Lah kuwi mongko lagi renovasi ya, Tru. Iya.
Iya. Saya mang Bu Saras. Ayo, terus ke dulu. Setemah loro asmara pancen mendo loro asmara. Ya. Langgami pun. Selamat was katon tejani yen bom berangkatan kencerang aduh mirah sinta wangatan abang seni pamundutan saking saking Pak Haji Pamangku Haja Pak Haji nggih ngersakaken rujak jeruk ingkang pareng nyekar Duk Mega terus Mimin karo Mbak Saras beksa nah Apri dadi disele kuwale iya mosok kon aku terus lho kanu Mas dia ngomong piye kuwale jare aku iki ngendikane Pak Haji lah kok nek kon preng dilicipi wedi sok nang ya wis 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 Pak arepe apa Pak iki piye lho Pak Mas aku dadekke diesel ki ya ora apa-apa to nek kowe mangkel gek mati yo diesele malah medhora ngono kowe kok bingung to wis aja dolo-dolo antome wong ditampa siknya lah ditampa sik amanah terus ben nuwun bar iki gek dipinangani oh ya dibuka men transparansi bismillahirrahmanirrahim ora babakan oke sidike heeh ning babakan berkahe babakan jumlahe berkah lumintu nggih Pak nggih lumintu ki ajek terus menerus nah dicoba wong ibadah istiqomah nggih alhamdulillah tukon babak tukon pilih laris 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 nggih kok laris kok konoan ki lho kuwi dhuwit kok tok piok-pioke nang pawuan kok pawuan ki to Pak kok pawuan lho lha opo sembah nuwun iki dibalekke wae iki kok dibalekke lho aku mbok kasihke kan diparingi karo Pak Haji to. Heeh. Anu jawab Pak anu dibuntut. Ngene ngene ngene. Ojo dilitu. Sembah nuwun berkah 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 berkah. Bu sembah nuwun alhamdulillah ya Allah. Nggih diparingi iki terus basane kaya diayak. Ayak piye to? Aluse ra lok ilok ra kaya diayak. Tak kira jek jek jelur jek jek. Derek kedungos sampean Saras Ndok Apri aku iso munggah haji kaya penyanpun Pak Haji. Ya kabeh iki ndedung awake dhewe-dhewe kabeh kok dadi aku ya kepengin kowe ya kepengin dadi kabeh iki meh kabul ra mung kowe tok. Aku kepengin ya Pak. Ora usah karo nangis wong aku dhewe meh kok. Ayo. Wong tuwa-tuwa ki lucu ya. Lho tuwa sing jenenge Mbah. Mbah kuwi gelar sing paling larang lho. Lire pripun? Lho kowe dadi S1 mung pirang taun?
Lah nek mbah kuwi nganti kecilik nganti tuwek lho agek entuk mbah, kowe agek mbak. Kowe agek mas. Aku kuwi wis mbah lho gelarku wis mbah. Kowe kuliah ning alam donya kuwi wis suwe entuk gelar mbah. Mbah. Golek gelar mbah ki angel. Angele? Tonggo kok ora nganti mbah wis bablas. Oh. Jadi mbah nek entuk mbah niku berarti tegese kesempatan. Kesempatan gelar mbah itu gelar yang apa meneh? Mbah Buyut. Nah. Lah, Mbah Buyut tuh kaya S3, S2. Nek meng iki Mbah iki padha karo S1, kowe ya S1, S3, S4 ngono iki Mbah Buyut, Mbah Canggah. Mbah Canggah, Mbah Plinteng. Sakapeke menungsa sing umure dawa ning manfaat. Nah iya. Lan saelele menungsa sing umure dawa ning ora manfaat malah dari daredah. Nah, aku nah. Itu di gateake nah. Mula wong urip ning alam donya iki sementing tumindak sing utama jujur ora kena ngapusi tekun teken. Nah, oh. Nek wong nyebut gawe loyalitas jujur. Betul. Nah. Dikatakan bermanfaat iki wis bermanfaat kanggo sak kiwa tengene. Nah. Ya kanggo awake dhewe barang ya wargane murah api. Karo ndongake menyang Bapak Haji Gerto kabeh lembangan iki supaya kukuh kuat. Amin. Ndongake ayem-ayem toto titi tentrem. Amin. Manfaat berkah. Manfaat. Ya. Ayo Bu. Maju. Nah, kayak mundur. Nah. Ora aku. Ku penyanyi pun jebul. La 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 la. Diganti kan biar guru hae wae. Lah ganti apa, Pak? Ya rit apa. Nah. Pacaan. Ibu asik. Sampun dipun pinanggani. Enggak sak menika rujak jeruk. Ya, kang pinanggani. Dipun biji wong ayu. Ya, nduk Mega.
disepati troklek. Ngono. Efek gedang kluthuk sirahmu mat mantok-mantok. Tak kira dangdutan jebul gagu padha kluruk. Efek gedang kluthuk sirahmu mat mantok-mantok. Tak kira dangdutan jebul gagu padha kluruk. Apik lho. Orang nganggo turan wis. Kaya iringanmu jaman ngamen lho. Ya Allah. Ya iya. Yo manten kene ngandane-ngandane. Nganggo kerdus kae dikae tali turun lewat kaluwen ngono kae. Rawani jen, Mak yo. Pamundutanipun Pak Kaji kaliyan Ibu Kak Bu Hajah. Rujak kapuring ngaturaken rujak jeruk. Ya gak golek pelem. Rujak jeruk. Iya dirujak. Rujak. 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 Bawane sing single napa sing apa? Dol tinuku. Dol tinuku. Manut. Dol tinuku. Sing ape gandhe wong telu ya dol tinuku. Aku sing nawake. Nggih. Ayo nak. Ya. Enting-entingane hangat dingin banget lama racang-racang nah kayak wis dilewangi pipil pipil apa racik-racik kayak wis kene terus iris racang-racang Iris, Iris, apa lah? Kabul, kabul lah. Raiso, kui lambene kudu punjul sih tuh. Main jepret yang ini suara. Kabul lah. Kabul raja. Rujak pan kendat ya napa pak ah golek ke dalam anakmu lho lek anakmu lho pancen ya ngono kuwi piye to nek imami ya ngono kuwi ana budaya sing nonton lha kowe nek omah-omah dadi imam apa makmu nek salat ya imam nek dum-duman sembako makmu oh iya kae kae ora ora kok goleke dalan lajeng gur nyenteri men padang dalan walah ayo nak aku neng kene ya to le iya sing wayange ora diobrak-abrik tan sa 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 we mungkin iki kira-kira layak layak lho isan ngecek tetep ora lambah lambah gula batu gula jawa aja kuku kae gula jawa lombok ra iki panjak kuanteng berarti. Iya. Nora suwe bapane dole wes teko. Ayo nduk anakku do beksa loro.
sampun dipun pinangkani. Nggih. Sampun nggih Pak Haji, sampun dipinangkani. Pamundutan saking Pak Haji. Nggih, mugi dados panglipur. Amin. Nggih, monggo. Sawetawas. Dawuh malih Mas Bagong. Niki wau wonten pamundutan sesi kok sesi deman. Ini jam sari. Oh, ya. Oh, ingkang ngaturaken kang anu Mbak Niken. Ya. Mbak Niken. Niken. Niken Sia. Ya. Tunisia. Bener. Gentenan ya. Pokoke iki kabeh diurut. Oke. Ayo Mbak Niken semen. Nah. Enggak. Aja turu sore kaki. Tuh ngawur senan ora. Ayu ipel-ipel ya, Lek. Pri? Piye? Nek neng nggon kameran, nggon YouTube kae Niken ki ayu asline biasa banget. Karo kowe ayu sapa? Wedake iki cawang entek ora gelem nemplek to. Lah kowe ketok apikmen ki nggo wedak apa to? Doris. Ngene ora sang ngrungokke wong serek atine wong ngene ya. Wedake kuwi baby oil. Wedak. Wedak bayi. Iya. Kekarane men. Aja ganggu to. Nek Bagus iki sing mbok Candra sakmene iki sing lenang dhewe gur Pak Waluya lho. Ya ora apa-apa wong bapakku biyen ning ngundang aku ya Bagus dhewe sak alam dunya. Nek iki yo iki ora apa-apa. Meneh kok ngene ya pait-pait ya aja dilepas. Timbang renek. Bagus elek iki sing penting tok pateni lampune iki wis padha wae. Lah iya kaya. Ya beda kok ya. Wah grepet ngono wis padha. Pri aku disingsoti lho, makasih ya Mas. Kali sing disingsot iki biasane manuk lho, kok seneng disingsot. Aku tuh rayu ya, ning kaya ana daya gravitasi bumi tarik-menarik ngki lho aku. Pedhe men. Kaya ning sing ndika lho kanae. Pripun? Mimin ki ora patek ayune jane-jan kemeplak. Kemampleng. Kemeplak iki jek mending, Pak. Iya. Temungkak. Lha sirku rada dhuwur, Nduk. Ayo, Nduk. Kayune Pak Haji sing sisih gur turahan kowe kaya ngono kae ya. Gedhe-gedhe mongko gledhek lho gedhe-gedhe kok ngono kae. Kae engko gawe tempat tidur aku ya iso ya, Pak. Nggih to Pak Jadi. Ku gawe tempat tidur. Mongko gledhek lho gedhene semono saya Jadi. Lah nek ngadeg. Gledhek apa urung digarap kae, Pak? Oh, urung digarap. Gledheke gedhene semono. Kae kayune Purwo Sejati. Ya. Alpan. Ya. Dosan guru kula nggih. Non, Bunda Mimin. Oh lah iya. Oh nggih. Ya Lek. Oke, okay, kamera semua fokus ke mimik wajah saya ya. Iya. Jadi di zoom. Sarumen to kowe iki. Kok neng mimik iki lho. Wajah lho Pak, di zoom. Oh. Mimik iki rai lho. Ekspresi. Duh, Dewa. Jawata tak geruan grupyoan nyuara kok kaya ngono lho mbok sing temoto ngono lho mbok ya sing malah kaya gredo pelek duh dewa lah ini malah HP heeh Jawata ku tarik sis semoko terangane nek arep nyuwara lanang iki kene dipetel lha iya
Oh kurang-kurang anu ya elek. Kurang metet iki. Abuh kahanarku suruh Pak Haji. Ganjele tekan kelek no kok. Kamu wanita diperlakukan dengan halus lembut. Wanita gak sing kok wanita ngene iki wanita. Aku kan contoh anu menekin wanita. Gue kelali gue karo si Mimin gini gue karo gini tak gue contoh. Lagi gue tak tenan orang tam. Yo tenan no. Yo linu no. Linu gue linu. Kayak mangan pelem. Ayo linu. Ya. Saya zona lah. Welason omring wa. Mami iki karuan nek mau ki arep nyewara wedok ning rada lanang dadi kaya krungu wong grendo pelek. Yo diken Bunda Karyanti. Piye besok kapan katakan ya pri suara lanang pri rasa sok cantik loh sok cantik yo nyoro lanang badar analiko oh rasa sok cantik kowe nek muring-muring ngono terus malah ayu lho aku wonge getapan kok Pak lah ya malah ayu anggere nyoro lanang terus malah ayu kowe yo pri ora cantik suara lanang lenang no wong yo tetak kok tetak aku dhisik disunat gur dikerik kunir ngono kae lho oh lah wong pian aku ngerti gek kecengkal gek nganggo sarung kok dicengkal nyen pengestu Pak Kaji Bu aja nggih meng arep nyoro anak kok dalu tuju kaya arep golek gawean yo ayo aku gumun nak banci iki suarane asli iso luwih gedhe saka swara wong lenang tenan. Asline gedhe. Dadi tahan kok. Lho, ana Mas, ya Mas, asal guru ki dijeluk anggere Agus. Ya. Suara lanang sida. Lenang no. Iya, ayo Kak Panut. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh. Kita asline. Meng arep bawa kaya arep numpak motor mabuk. Ngatur telak no, Pak. Lah iya anggere ora telek. Ayo. Jejer lan wong ayu dadalah alah gentenan kok ya kaget aku karo tok kene ya kagete dodok kaget kene ambek umume ae pri kaget kaos kakine nganti mencelat pedok saiki besok kapan upama nah kode lanang kurang dhuwur kok nek ndek-ndek go dolanan bocah lho rada muga iki dek tanpa ngitung prau sasat sarat ing jelatri tutup lek ngidam ya ngidam sarihas moro wis lucu lho oleh bawa karo merem ki lampung bawa ngono tinggal kancane ora ngerti mingkari dhewe sih. Ayo, gamelane dikukuti bisa ya. Monggo. Apa masih
Mas Maido. Dawedi ta. Kowe neneng aku kuwi le nyenggaki. Oh, ono dawedi kuwi tak lokke. Dilokke pripun? Lah senggahan kok Maido Wiyaga. Kok Maido? Lah apik-apik kok. Oh, karep iki jo piye to? Oh, kok nek wong tuwa kok oh, kok iki Maido. Senggahan iki sing ora Maido ning kena. Eh. Ngono kuwi. Ya ndak siken. Ya masuk kok. Masuk Pak. Dungone waton mleboni. Siji, loro, telu. Nalika mirae dalu. Ayo pun dipinangkane niki karo anu nyedam sari. Nggih, niki sing keri dhewe. Napa? Nggo penutup gara-gara niki entuk pamundutan Sri Deman. Ya. Enggang nyekar Mega. Ya, Mega ngadeg neh. Yo. Ayo Mega, sekali lagi Sri Deman. Ora masalah ngadeg bola-bali ora masalah. Iya. Mbon aku ya, Lek. Isih SMP, SMP ning wis apa jenenge kreativitasnya luar itu luar biasa. Yuk Mega ke coba berkesenian juara MTQ. Nah, loh, baca Al-Qur'an ya luar biasa. Hadis-hadisnya disampaikan setiap pementasan. Neng bengi iki kok beda cah iki, Lek. Pentenipun? Ana suruh aku jane. Loh, lha ngopo? Sembuh iki perkarane apa aku dhewe ra weruh. Yo sesuk lek ngurus sesuk ora digowo saiki. Lah ngopo ta ya? Wong nesu iki kadang ora nesu iki jane merajuk pengin diperhatikan. Lah iya. Kadang dadi perhatian kuwi penting. Dadi nek
wong wedok kok wis pasang ulat ngono iki jane ora nesu. Kuwi mung golek perhatian karo garwane, disitulah wong pelanang. Oh, agar selalu diperhatikan lebih. Lah, ora mung sibuk golek terus ngoten to. Ora usah gruntel-gruntel golek perhatian kudu diperhatike. Mune kangen wis ngono tok. Asli simpel dan emang wedok. Kangen. Minta perhatian sama kangen ki sedulur. Lah iya. Lah nek kaya aku wis tuwa kaya aku gendah gage-gage nubruk. Lah nek jek bocah semene piye kan? Lek sekolah mboten mudeng to. Sampean medoki banget e. Medoki banget. Anane nek cah nom-nomene iki mudeng sifat wong wedokno lho. Ndir sinindir. Ndir sinindir. Ayo penting sekolah sik sing pinter. Ojo kaya Mbak Apri dise SMK Ira lurus. Lah ngapa? Meteng se Apri. Lurus. Lah kok iso? SMK Ikhlas lurus bedol. Meteng dengkule wae piye? Sagu. Jusor. Nono nono. Ya. Wiwitane. Ki bengi ki mau para miyarsa di sapa kabeh. Setrip pemirsa streaming disapa kabeh aku ra dhewe ya wis ra masalah. Aku disapa sing luwih ayune sesuk ra masalah ya kok. Ha iya. Wah, nek iki rada serius iki, rada serius iki ya, Jo. Ah, rada tekan ati. Ya aja cemburu ya waloyo ya. Lho ya apa? Aku iki mengestoni kok cemburu piye to. Tak ombe sik. Andere sa loket mau aja dideke. Lah iya jeneng wong. Iki anu Luk Jodipati. Lagek merajuk goleke. Kuwi rencane ora nesu kok kowe kok. Terus bagus. Lagi nang luar angkasa. Ringe sing sik gatel banget ki nek isik bung ki glugute gatel banget. Glugute gatel. Terus iki ra isik bung-bung ta iki. Nek kawake dhewe ra wis nggo omah. Alah nek wis paleh-paleh nek kula. Alah wis nggo omah walang jali. Bung kok nggo omah walang. Sawan menyang kutha gede. Rumah walang bendera traska yung yun. Mas dalang kit mau ikon meripati ki nyawang aku terus ki beri ini terus ini jadi mbok ora kegedhen rumangsa ne. Oh iki wong iki karo ning ngarepe Mega mbok kowe aja cucuk tumbakan. Tumbak cucukan. Diwale nek wis tuwa ki ra apa-apa. Apa kok wis tuwa njur dadek kalesan ngopo-ngopo. Lho ora ono kenyataan iku ora alesan wong wali tenan. Ayo, Nduk. Slendang kuning. Yang saking. Kang saking. Oke. Bah, mbah lo yo. Sejenis ono Mega iki bapakne komedian kondang. Oh. Kondang kerep metu ning TV-TV ngomong. Sinten? Sombong amat ngono kene. Wah. Sombong amat. Sapa-sapa Pak RBT to? Mandra. Wah, aja ngono. Kowe lha padha sombong amat. Ono karo calon calon apa? Tangga kok kaya ngono. Suara kurang permana ning wasesa ngro ngro marang pendhara ngrong marang bendoro tias
sulestyo pijer gincangake alis pangruting ketoke Mas Dayu bengi iki kok ceria banget ora kelingan suluhe Pak Ibu pangruting jagat royo terpacu adrenalinipun oh betul nyelimur lara ati terus terus no sesedemak wes gong. Luwi becek nanono nembang bepisahan. Dala khusus si jeman ora apa-apa. Oh iya. Iki sak langgam tok wae aja dinangdutke. Wektune anu wektune. Oke. Ya. Horepan sampun katur menika Mas Bagong. Nggih. Sampun Mas Petro. Nggih, sampun. Kowe bagamu gareng, Min. Sampun Mas Gareng. Sampun Mas Gareng. Sampun ora sampun sak gelemmu. Matur sembah. Nggih, matur sembah. Mas Mimin, Mbak Mimin kok, Mas. Pak Haji sekalian Ibu. Nggih. Mugi-mugi pinaringan lancar, sehat, rezeki kathah berkah barokah. Amin. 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 Nggih, mugi-mugi sedaya pinaringan kesehatan, pinaringan rezeki ingkang langkung barokah. Mergo sehat menika ingkang utama. Ya. Mugi lancar ngantos tancep kayan ya. Amin. Nggih, nderekaken panjenenganipun Mbak Mimin kalian Lik Sukimin, mugi-mugi
Kene pun kundur wonten ing dalemipun pinaringan Widodo tanpa alangan setunggal menapa tanpa Widodo Truk. Yo. Yo suwan Bapak. Yo tak dirake. Yaning yaning alopo kadilangit.